wangsane prasucana monggo kang muslim pating pambeti triprakara kang nyata manung sadatanga ngruwi siji tibaning kabegjan
Pareng nyawiji para kadang cindhi laras sinaringan cerah foto ugi matur nuwun dhateng panjenengan Bapak Carik Widodo ugi Mas Lurah Riyana Mas Bayan Deki Adi Wijaya sampun derek ngregaken swasana kalenggan dalipun panjenengan Bapak Tahdi Ibu Parinem Saiki
isih kidul tasah danu nemoni ajuring ati mendung sore katon lali mangan katya rasa petenging atiku nalikane dek jaman mono sliramu nate prasetyo bareng urip nganti tekan mati nanging diko rani ora nyono sarta ora ngira ndika kakiwang wong priya bagus wos kagungan garwa kang wis wenengku wanita apa pancen wis kudu mang kene pinesti lelakon iki lamun yen pancen dudu jodone perpisahan mreng sliramu sesarengan Cindelaras makarya tenggalipun panjenengan Bapa Tahdi Ibu Parinem wonten ing Balai Rakyat Somo Merduka Pupus Ragen sinarengan cerah foto Cindelaras komplit ya masuk tresno iki tak ikepe jakanan nganti salawase tresno iki ra bisa najan sliramu wis no sing duwe
Ande laras. Yen nyawang manis esemu Kaya bisa lolo atiku Rena wengi ra bisa turu yen kelingan esem lan kuyumu nalikane semono kowe urip bareng karo aku saben dina andem katresnan bunge susah padha dilakoni tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa najan sliramu neng adoh papane ya cerah foto aja kaget ya iki nek nyuting neng kono Widya Laras Lambada kuwi niki lagi anyak ning sawerane wis mlumpuk ya Mas ya. Tapi nek nang kene ya coba rasake nengno wae ngono ya Mas ya. Ya beda ning Jakarta kok karo kene. Ya karo Cahya Muda. Oh niki mengke kali Cahya Muda. Oke. Ning ya yane aja entuk teko sik to Mas, untuk kene ndak kemrungsung lho. Lah iya ya aja entuk teko sik yane wis teko ora. Niki mengke langsung mriki kula medun. Oke, siap gerak. Pamujiku marang kowe muga sliramu tentrem saklawase najan ning ado papane nanging aku tetep eling kowe Pak D Sastra, Pak Harto, pun hadir dereng niki. Ya. Monggo beksa ngajeng mriki. Oke Pak Arno, Pak Bayan, Nggih. Parman, Nggih. Mbah Sirin, Mbah Sirin. Pak Paiman wilujeng midhangetaken. Pak Iksan. Nggih, sedaya mawon minal aidin Bapak izin. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih, Pak Lurah Joko enggal mriki. Nyangking ember ngiwonangan lungguh jejer ketombo kangen ya ya ya. Atine bingung ditinggal lunga. Aku ora bingung lek. Ya. Wong wedok ya ora bingung. Lolelo.
lolelo atimu piye rasane ya bahagia nolekno iya genah no yo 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 lo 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 Gayang ke ngenteni campur sarine kok rene. Asik, lagi persiapan kok. Iya. Oh. La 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 la. Salah la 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 la. Iya iya iya. Merasa tak lelo. Ya Mas Bunda lelo. Lelo ledong. Ini penuh ini. Cuk menengo. Cobi cer nangis. Ora le. Anakku kang ayu rupane. Yen nangis mundhak ilang ayune. Menengongger anakku kae bulane dadari kaya buta gegilan lagi golek icah nangis. Monggo Mas Dina mriki. Yo. Kesaringan bersama Jindelaras juga syutingnya cerah foto kerawitannya Jindelaras
kakrasan atiku nelongso saben dina sing tak rasa rina wong katon ning mata ya hatiku nelong sabatinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro masuk
campur sarine apa Mas mau jenenge Mas? Cahya muda ya kepengin ndang tampil kok. Oh ngono le. Ki mau nyedak aku. Piye? Bare Mas. Nggon aku bedang tampil. Yo kok sik to le. Wong kaya griseni. Tenan Mas Arimin. Ketoke lek tomo dhewe iki. Aku yo lah yo aja to Mas yo aku ki nyambut gawe Pak tadi yo dicucuk-cucukke aku yo ngono. Mosok aku lagi rong gendeng terus bar, aku yo moh aku yo rung marem aku yo ngono to yo. Gayane padune seneng. Urip ana kutha gedhe aku batuke Pokoknya Cinde laras. Asik. Asik asik. Nalika
Rino wengi kowe tansah beda ati Asnajan aku nang kene atuh papane Nanging tresnaku ra ana bedane Wong ayu aku kaget aku Rino wengi kowe tansah beda ati Asnajan dipalang ana gunung sewu nanging tresnaku mung kanggo sliramu Jakarta. Monggo Kang Mas, masuk. Rasane ketiban daru nalika aku nampa layangku layang kangen layang rindu besok kapan anggone bakal ketemu kaget aku rindu tenane Rino wengi kowe tansah beda ati Senajan aku nang kene atuh papane nanging tresnaku ra ana bedane wong ayu aku kaget aku rindu Rino wengi kowe tansah beda ati Asnajan dipalang ana gunung sewu nanging tresnaku mung kanggo sliramu Wong ayu sing tak tresnani wengi mung tak impi-impi Pakde pundi Umi asih Reno ayo Pakde mangga mangga joget mangga Bude asik
kebacut tresno nanging atiku digawe lara iki sing nyuwun kan Bu Wiwin Pak Deman tanggung jawab Pak Deman bayar hak iki bayar Pak No ngantri ora iki ngantri ora ngantri bayar gak 10.000 iki sing biru-biru sing 50 pon 100 ngono Pak De ngisin-ngisin iki nah nyohno ngantri ora iki ngantri rene lho ngantri rene oh Bu bayar sih neng apa sliramu teko galaku koyo tanpa dosa Pakde mampang durung wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu Pak puja ning ati matur nuwun Pakde monggo lho Pak saka purun sliramu sing tresno sak aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara jeng rini kadang-kadang saking Cindelarah nyun sewu penyanyi Jakarta kaya ngeten iki kados begenten nyun sewu Bekenten goleke sapa? iya goleke kan aku gimone niki riyen buka lapak teng Langon terus niki teng Pasar Bunder Trowong Masih kok ngerti gek anu mantan langgananku kae ayo begenten-begentenku Neng apa sliramu teko ninggalku Pondok Gede nalikane kowe ninggal aku brebes milih rasane ono jantungku pengen makan
rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane madeg mengulu orangnya ke HP joget monggo Made tangismu semulan guyumu rina wengi menggawe kangen hatiku tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katone kotor jalan-jalan batin iki durung bisa nampa saben lisir wengi waya mapan turun bengi sapa sing gawe pinang atiku sawer Bude monggo tidak mriki ayo Cimbe laras nalikane aku rebes lili rasane ono jantungku pengen makan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane madeg nek dulu bos kecil tangismu semulan guyumu rina wengi menggawe kangen hatiku tak lali-lali malah saya kelingan tak edani malah katone kotor bobot tumpuk ngerti iki durung bisa nampa bos kecil saben sayang lisir bareng nyuwun sewu Cinde laras bergoyang spesial kagem Mbak Wiwin Pondok Gede asik sawang kae saka kadowan ngagem samping tindak lan payungan sapa kae sanjake nate tepungan atiku dadi
Rino wangi mung tansah rindu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung nyawiji asik bersama dengan Bu Gesehnya Indonesia. Masuk deh, pakai monggo. Tak sawang kae saka katoan samping tidak lana payungan sapa kae sajake nate tepungkan atiku nate tapan wong ayu wong ayu sawangan ragaku iki rina wengi mung tansah ngrariku ati wong ayu sigareng dadaku iki tresnaku amung nyawiji Sutino mampang bergoyang diparani ngoyo-oyo nyatane wong wis mangkat lupa diparani ngoyo-oyo kono gogo pacul kembar Wong yen ora kebeneran sanare sermuran Jawa wong yen pinuju tling singan anane mung saja warna-warna pandang wani adyana turun kamu dewe salalala salalala
Tuga-tuga kamu wuse trimo wurung samene bae. Si pripun Kang Mas Bogel watinya Indonesia? Nggih jenenge sinten? Oh Mbak Intan. Mbak Intan. Nggih. Oh pengantennya. Tempoton dantan Bu penganten. Wow, Mas. Nggih. Nggih. Cok, mengke sedulur-sedulur Cidilaras menika Mbak Intan ngersake hotel Krusak. Nggih, Malik Slendro, Cok. Bareng sampun pepanggihan nyatane jolulo batine nganti wekah pepisahan batine njur tambah tresnane spesial kagem Mbak Intan. Monggo kemarang jumeneng keluarga besarnya Mbak Intan. Ayo keluarga besar dari Mbak Intan pengantin. Iya yo. Kuwi monggo. Mbak Rini monggo. Yen lewat aku kelingan kupo kae biyen tak golereng ning cagak abad tulisan warna abang monggo isih prawan manatan Terima kasih. Asik ya. Kae kebak cerita wayang wengi kanthi katrito. Sadatan sajroning ati ketan luntur saya dadi karwa mas margalaran menggubuk asmara. Terus Ayo Pak Sarimin. Terima kasih. Kolop. Yo. Kubuk kae. Warna abang. Tanpa klosa mas betapa
sini menerima penukaran uang tanpa potongan. Ini cedak iki. Nggih. Lah iya toh. Di sini menerima penukaran uang tanpa potongan. Ya. Sing pengen ijol ewon karo 2000-an langsung mendekat. Soalnya nek tak jodet potongan ora payu. Ah iya. Ketoke ben anu lek, ketoke ben nyawer ngono to. Ijol Iya. ewunan 10 yo lah. Oke. Catatan sajroning ati keton luntur saya merati aku kowe dadi garwa mas pergelar nang gubuk asmara. Mungkin terus bar niki ninggal katersan spesial kagem Cesar. Monggo penyanyi bayanan. Yati Hapsari, Rizka Mariska. Hei, kok rabuk siwa. Sopo kae arek mung ambang-ambang sajak nyame Tak gendong kemana-mana. Pak De Jakiman. Monggo. Inam karung Bulastri, Pak De Jakiman. Rasa Bumi, ayo. Mbak Ika, Mbak Ambar. Ayo. Bumin iki sing hae sapa iki? Bumin. Mbak siapa? Bude. Bude Narti. Sing hae sinten to Bude? Dek. Para begenten-begentenku, ayo Rene. Kita gangan iki. Pak No, Dik Gia iki wonge ayu. Dalah. Suarane ya apik, Tur ya luman. gede toroke. Tur yo nyah-nyoh. Lah iya. Bude. Assalamualaikum Bude. Nyedaki Mbak Ika karo Mbak Ambar. Ini bagian anu, lek awake dhewe kan begenten-begentene. Iki kimcil-kimcile. Mbak Ambar sudah bawa satu tas kan tadi ya. Ada sakiman kene Mbak Gea. Enggak, Iya. ini Bude dulu. Matur nuwun Bude. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ayo Nek. Bude. Bude kan sampun, berarti Pak D iki. Udah Pak De aku tadi. Berarti Pak D. Ya toh? Pak D wis murung iki mau. Target yang sini siapa? Target yang di sini siapa? Pak D juragane bakso kowe. Juragan bakso yang mana? Pak De Sakiman. Pak De juragan bakso. Nah, kuwi sing tengah. Tengah. Nah. Ada Pak De rangan tak kerong pentol loh Pak De. Nggih. Mongko setiamu
sampai bawah. Apa ya? Rino wangi sliramu tansah ketokake. Jane yo gak apa-apa lho, kowe iki keser-keser tekan kisah. Sik to Rizka, Pak No. Aku punya target. Enek meneh to? Bosnya Moro Tresno masamu. Mama Sari. Mama Kene. Kene. Pak D. Mama Sari dapat mandat dari Mas Bogel. Turene Katanya suruh nyawer. Siapa yang goyang? Siap. Oh ya Allah, kita goyang dulu. Kadang-kadang saking Cindi Laras nyuwunipun bablasaken ati keseksa. Pak No goyang dulu, awas ra goyang. Iya. Yuk. Mangku purel. Medeni iki lagune. Ya. Mongko. Mama Sari. Sampai bawah. Mama Sari matur Apa kabeh lelakonku kowe tega larane atiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ono gunane kopi Rizka Mariska Hatiku tenang. Anda kenapa? Si anak mangsa meneh apa Dek? Kenapa? Mangsane sing ndi meneh? Ini koordinator Pak De Mampang bagaimana? Target berikutnya siapa Pak De? Kita diminta untuk memarani table 3. Ya. Tapi aku kok orang kenalan kabeh. Kok bagiannya Pak Gino ben kenalan dhisik. Kayaknya perempuan-perempuan sudah tidak laku di Iya. sini. Lilo ati kudu lilo Bude titik sugeng Lilo rawuh. kowe digawa wong liya Senadyan uripmu wis mulya kok ya eling atiku keseksa Monggo betul.
manis sesemu kaya bisa ngluluhke atiku rena wengi ra bisa turu yen kelingan sun lan duyungmu tresno iki tak tutupke jaga nang ati salawase tresno iki ra bisa senadyan aku neng adoh papanku Mas Tomo Pripun Mas Gino? sing kersake sinten iki? Pak Sarjimin Among Rawuh. Pak Sarjimin tanggung jawabnya nek mboten digogrok nih Mbah Inul. Iya. Mas Gino. Alhamdulillah. Ayo Pak No. Cinde Laras makarya sinarengan cerah foto video syuting.
katon tejane yen bom rong katon corong aduh wirakane sinawang tan ambo sone Yen besemu imbo patu nyoto jatni. Ayo Mas Adit, Dimas, Yudis, Mardiono, Moro Tresno bergoyang. Juragane Yudis Londre, Cengkareng. Nadyan bebasan kaling nganggo dong sak lembaran iman kaya wis koncatan rasa sangset ning atiku. Ilang larane garis seger warase ya le. Opo kel? Tak dongake lho kemasamu. Pacaane sarwa asri loba Cinde laras. Mas Adit sehat selalu. Joget Mas Adit, joget. Lamat bos katon tejane yen bom rong katon mencorong nimas Nadyan bebasane kalangan Mas Adi. iki kadang-kadang Cinderelas paling sak lagu melih nggih. Siap. Pacaane sarwa asri dropo Mas Dino, gelo.
nganti nggonku goleki bote mong pengen ketemu najan adoh tak paran mong nuruti karepe ngati monggo Mbak Intan. Pancene ora tresno boyo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakar menjani bote kepengin ketemu najan adoh tak parani mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakar menjani Ayo Wiles gasang. Wiles sih biasanya gasang nek gak gelem gasang. Urung merasuk ngene iki. Aku ki arep kalem sawan ngono koyo. Mas Tomo, niki pamrih saking bos kecil, nyun bablaske Wisa Tresno. Oke. Lagumu laris men Lek. Cah kondang kok. Kaya ngene lelakonku. Jendela Sraboto Saudara Pak Tadi Ibu Parinem mungkin keluarga Mas Agung Mbak Intan Iya. Ayo
apa pancen pacobaan urip iki sliramu natoni atiku iya apa tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu amung bisa apa pancen wis pinesti sliramu kepecen tak tresnani ening nyatane sliramu ora bisa tak tepi Nyawer aku. Nyawer aku sekali-kali ngono lho. Pungkasan tak terima lelakonku senadyan beri senadyan oh iya kabeh lelakon urip iki Cinde laras terima kasih cerah foto production sumurupe surya wayah sore mendung katon leli kaya barenge atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang musra apa pancen wis dinasti asli ramu kebacut tak tresnani ening nyatane asli ramu ora bisa tak tepi Bablas kenapa bos kecil? Pun marem ya dintekke. Bos kecil. Oh, bos kecil. Ya, bos kecil semoga lekas menjadi bos besar. Insyaallah amin. Amin. Sesuk yo gede. Oh iya. Nek nyanyi karo ngadeg aja linggo. ngece Pungkasan tak terima lelakonku matur nuwun Pak Mas Gino, sindane pusat salah siji kon ngadeg. ora uli-uli
Berapa deh? 1, 2, 3. Aku kurang dompetku sampai munggah ning Semeru. Ya eh. Dikira masa depanku. Awas. Dompet buku sampai munggah ning Semeru. Aku kurang tutup pagawean, luwe penting mikir masa depanku. Masuk. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu pepujanku Hati susah mas. susah mong kangen sliramu Mana di mana anak kambing saya? wengi tak ambil Aku tetap tetep nunggu kowe bali rasa tangan ra bisa mari piye Kang Mas wong sliramu enggak tak ngenteni niki sing kagungan kersa Mbak Mas sing kagungan Tardi kersa nggih Pak minal aidin wal faizin sembah nuwun pitrahipun nggih Pak oh nggih oh lah nggih mengkeno kloter kedua napa janda baru oh nggih siap nggih mengke dipun aturi aja semalang wong bagus tresno keingiran kepala ora suwe aku bali sayang bisa sumanding ana ing sisih
Biasa. Apik. Nang karo Silo. Rino ngilai hati putus nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari among sira kang bisa nambani Tung bentak gentung. Yes. Cikiwir. monggo aja seneng wong bagus bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandhe